Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil hudana wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad rasulullah. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Amma ba'du. Enggang kawula hormati para sesepuh, bini sepuh, para kiai, mugi para anak-anak sami makempal wonten pandopo sumber beras. Sami-sami anyeng kuyung wontenipun pagelaran wayang kulit. Enggang dalu menika badhe dipun aturaken dening Mas Edi saking Jember. Bila menika damel melengkapi acara wonten dalu menika badhe dipun pasrahaken gunungan lumakuning lakon rencaning sejarah wus rinakit dening Prasojono landasan kasunyatan dinaman limbaran dinambaran sucining pangesti tak kengguh ing apa wae jer maksih ginebeng prabawaning sang pangeran sinawung suci murnining rasa jati genyo samyo ngabiming pring sesamining dasi nunggal lakon nunggal rasa nunggal prihatin ketinggal hamari kelu sedaya ingkang samyo sinewoko dinambaran rasa pangrasa datan kentun ngulungaken angigung angidung pandonga suci duh Gusti kawula nyuwun mugi keparenga paduka paring berkah so paring pangayoman dumateng tlatah sumber beras supados dadoso tlatah ingkang tata titi tempem gemah ripah kerto raharjo dadoso tlatah ingkang santoso jaya tuwin kuncoro ing bawono duh Gusti kawula nyuwun mugi keparenga paduka paring pepadang tuwin tuntunan dumateng para pengageng para nayakaning praja para bayangkari ugi warga sumber beras punika supados sami saged nindakaken dharma baktinipun dumateng nagari ingkang anjalari rahajaning nusa bangsa tuwin nagari jejeg cumang jumangkah jajak jumujuk kang jinangka raharja ingkang samyo sinedya kinantenan sesanti gonggo gonggo trigonggo durga mendak kala sirna hayu hayu rahayu ingkang samyo pinanggih mekaten dumateng Bapak Imam Ghazali salajengipun kapurih nyerahaken gunungan dumateng panjenenganipun Mas Edi minangka pertanda pasugatan ing dalu menika saged dipun mulai utawi saged dipun wiwiti. Sumangga. Jagab semanten atur kula wonten pasrahipun gunungan wonten kalepatan nyuwun pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
asa santi yang leluhi purwo duh Gusti aku tinabehno sami kala saindenge swara. Bismillah murwakani bukaning carpo sinaran sonari rosang pratangga bakti kang semindi gilir gemanti niatin sun ngababar tiwulang kang lelandesan agama suci kang asale dening para wali ing tanah Jawi ginancaring sastra tulis pinetak pinodo podo den jumbuhaken kalian suwasana ambabar budi pekerti lumantar tontonan kang mungsu rasa tuntunan kang becik dinggo dibuang pakarti ingkang ala sateman dadya kaca lan brenggala tepo sarta tulodo purwo madya tuwin masana purwo menika ngasalaken asale menungso dumados sanging roh lumantar Rama lan Ibu ingkang dipun jangkepi mari janji kalian mulikat mukara bin marang kodrat lan wiladat disangoni nafsu bapat ingkang sifat ilahiyah kang sarta saitoniyah madya sejatine gesang iku sanjang sinajan sayekti bakal wangsul asal mula mulanya pramila gesang mring madya padha aja gega karsa priyangga karana rinten dalu lagak lagu patrap sinerat dene malaikat minan imaning Pandhawa kang ginambar sarwa seta mayangga seta siswani sang bapak dan sono ing swarga marupa marupa maruti yaksa ngampa ingkang dipun adhudhudha saengga manunggal sasembuh Rama daya pati kakang putrane Rama Wijaya ing panca mati dhuwur. Anjani putra, nyapa sakewa Atman jati biyarja. Tau bapa tak kali tak dosa, nalindra ngelpa bleja babrak purwa. Sangga kalpar kalok kajana wiyu, tego timbul sanjata bawa. Thank you.
Pandowo, Pandawi,
yang percaya monggo ditindakake. Sami kalian percaya datang Gusti Kang Maha Suci. Menika boten saged lajengipun paksa-paksa. Kowe kudu ngandel, kowe kudu yakin. Sangat dipenten. Monggo Gusti boten saged katimpa. Anggenipun pitados niku kados niki. Carane percaya iku gampang. Kesan manungsa kedadean saka bumi, geni, angin, banyu, korsi ingkang jenengan lenggahi. Sing damel niku tiyang. Nanging bahan kayune niku saking sing maha kuwasa. Anane srengenge, rebulan, anane lintang, anane bumi sak isine. Niku cetha wonten ingkang damel inggih menika Gusti ingkang maha agung. Para somo sangat dipendhet. Lajeng sajen menjen semanten kathahipun menika napa kangge nyuguhi detik. Sampun kleru mati. Boten kok nyuguhi detik. Nanging minangka rasa syukur dhateng Gusti. Sekur, buceng, teo, jagung godok, gedang godok, sedaya wau cintane sing maha kuwasa asale tak lumantar dayane banyu, dayane geni, dadi gedang godok, teo godok, sing ngendika musrik, lajeng sirik. Niku aliran keras ngantos ngarong ngarongaken mergo boten tetos tujuanipun. Sejatinipun niku unjuk rasa kalian Gusti. Sangat dipenten wontenipun cok bakal niku napa menan aja momenco gedang bakal jaman biyen cok bakal diwehi wedi diadai akhir tegese ayo kabeh padha dikir menen kedawanan omah niku wonten wujuding dalu lumpu napa Gusti niku keken dalu lumpu napa pripun. Daru luku pacul kangge nyopo karo lemah sarana kangge makaryo lan matur nuwun kalian Gusti sing dipangan menungso tanduran saka lemah lemahe diopeni niki kudu pangan matur nuwun. Niki jamane pun model umpami ruwet kangge desa ngoten pripun. Nggih, kedah sing kuno. Niki wonten to, lewe, ayam, dolo, ibeng-ibengan. Niku mujudaken tandha terima kasih krana gesange riyang ora bisa kuat kelawan bangsa kewan. Saking daratan diwakili ayam ikan saking toyo. Nah menika wonten ingkang makili saking gegono wujudipun manuk ikan saking tirta menika wujudipun lele. Pramila sedaya kala wau wonten maknanipun. Thank you.
mriki jaruk ruwang. Aku Suryo wa siso soko tak bak. Seorang percaya anane ruwang bareng aku gerak abe jeneng Pandhawa bakal wujudke ruwang ampurwoho. Pandhawa cantik mitak soro dan boleh ngomong bebek macan buru sebagai pembatak dari batak. Thank you.
Kunjung pasir alukir mak
jeng panjang dawa ucapane kunjung luhur kawibawane pasir samudra uga gunung nyata negari kurang pagunungan kubal nagung loh tulus kang sarwa nyambut sinawi murah sarwa tinuku bima prakondo lampai gagang layar siang pangkore ngatri dari bir sakar sadro kartun ujwek barang pangkong berharjo kamun pak susunan podo tentang adine nungkul pangkulek tetangunin ingon-ingon kebun sapi kita ingin tetangkono kang cina kanan wang cina wana gelar ing pangkongan suruh soryo podo mulih pekan dange sopan-sopan tak ono carane kandang nganggo pepatah lawan kinang jingan labet datar ono durjono ingang negari bih prabu mumpok hiro guno nali romo sodo dwijo kanggo anjoto satru wanae berbudi bawa lesot tak kantun panas baik pandawa kudur leto seno soyo loko usumo diloko wah yunindo jagal apilo panas pandora dengan sumo ya dengan soyo yo perhati yo indroy semanggung kukurat dan nanggung miwak tak dan sabiu podo-podo makhluk sing duweni nyawa antarané manungsa
gegondo mangan lan padi kesenengan jumbo kelawan naluri kewan yen jalma manungsa kapurba kelawan surasane rasa ora mungoyang kesenengan nanging kudu urip sejati lan sejati ning urip manungsa iku duweni kuwadakan duwe kasukman duwe kajiwan manungsa kembane ora beda numpak kaca kuwadakan iki den arani kaca jiwane iku taline kasukman iku sing nunggali kaca dalam opoyo opo wujude kaca waton sing nunggali wis bisa manunggal kelawan kang ditumpangi ya ing kono gampang anggone ngelekake lumantar manekah satemah bisa dadi sarana lestari marang apa kang dijaga bisa nyukupi dununge kelakuan kuwajakan iku asale saka bapa awujud sarwa adat kusiko balung sarto otot kajiwan iku soko ibu ingkang kedunungan alus datang bisa kan dulu ing penyapak yaitu wujudnya cipta rasa wujudnya budidaya wujudnya karsa karya banjur kasukman iku diarani jalma nanging yen diarani sejatine urip iku sawah iku kelu saengga jalma bisa gayuh sedo lan bakale bisa langgeng kalamun tumindak makarti utama anut tuntunan sarta duweni sifat dewa ing kene kang den arani lestari ora ana sifat kesuluh iki sing dadi jalaran mati manjing kelangan Gusti masih sok mati lan uripe jalma sajroning urip kudu matur nuwun kanthi wujudake kodrate makarya jek utama marang sesama lan ora ganggu gawe marang kepodo mambat saben waktu rumaku gayo kelanggengan kang den tindakake dening priyani biyen betah tirakat nganti sedane wae rikala lagi ngeturke apa ana uga bisa manjing ing kelanggengan sabab negara dijajah dening wong kanca dibelani nganti mati iku uga bisa manjing ing kelanggengan dadi wis cetha manungsa bakal manjing ing kelanggengan nanging ning donyane ora kembo anggone nindakake kebajikan
Seneng iku ganjaran, seneng
sehat. Mulane akeh wong sehat mergo atine seneng. Lan kena nganggo pengeling-eling susah iku dosa. Susah iku ora kepenak, susah iku loro. Mulane akeh wong loro-loron jalaran atine susah. Kenapa lu biar Pandhawa lesamu sing tepek sing pasek anggone ngendikan ku tegese omongan apik tur akeh gunane akeh manfaate tanpa beda kaya dene botol yang isine minyak wangi sakwanci-wanci bocor ya mambu minyak wangi ucapane tetep halus lan kepenak dirungokake iku kang den arani tempeh utawa pasek pengelune apine ternyuh yang roh wong andang susah kena musibah lan seneng sodako kahanan sugih ya sodako sehat ya sodako loro ya sodako jalaran ana cerita gelem sodako ngenteni loro saben loro selamatan ngundang tanggane yen ora loro ya ora kudang tanggane ora selamatan nganti tanggane niteni kok suwi ora selamatan apa durung pepapat ati ingkang tekun ati ingkang takwa takwa itu takut wedi karo Gusti wedi dosa ora beda melaku bengi orang-orang lambungnya dalani lunyu hati-hati lagi salah gil Pandhawa iku tondo-tondo hati kan lunyu yang siro pengen ngersiki hatimu aku orang coro siro manjino juling jendogo Thank you.
reko doyo otak reko yoso manjing jering gendogo daong manengker angin manengker yati kue bakal itu kaneng mati. Thank you.
Bangopo bangsane jin setan priprangan mulo diarani mati ingkang mengko wedi embrise manungsa kabeh bakal ngalami jalar kabeh iki kinaryo takdir. Tegese akan tetep yen wis wancine ora bakal bisa selak lan ora bisa ditebang. Tegese tidak ora loro dhisik ora kudu tuwa dhisik ora kudu disangka loro penak manjak mudhun teksep yo akeh ini salah sijine roho siya saka Gusti usahakan selalu kepingan malam.
jagat nganggo liter. Yang umure suwida kuwe suwi tur wayahe pindah. Bingung boleh pangku jiwo Makassar itu dak tali murdo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
biyen kae ana crita wong wadon ambune ora enak lagi nyedak wae mungkut-mungkut mutah-mutah kae Dewi loro amis ya Dewi Durgandini saka Wirata lorone biyen kae kenapa ya Kakang Durma Durgandini iki wanita sing judes yen ora seneng karo wong lanang yen nyeloke ya sabenake rikala semana ana raja gelu kencana Prabu Namrimaya rupane ala ditampik dilok-loke didoni sakala Prabu Namrimaya gelo merintahke kadange wujude Garuda Wulung nyolong Durgandini supaya ora konangan dilebokake ana tutuk tegese dimut bareng diutake saka muluk utawa cangkeme gandane amis njur kabeh padha ngeloke Dewi loro amis ambune amis jalaran dimut dadi bar dimut amis mergo anggondo saingga ditunjuk saka negara Wirata nelangsa kerontoronto sing bisa nambangi sapa pandhita Giri sarangan Esi Parasara diwat dadi waras dipek bojo anggen kula kedarang-darang menika panyuwun pirsa napa pandhita Durna menika nggih saged nyumat Bapa Durna kula aturi maksuhi Bapa Durna Pangruwating diyu pangipang gawean
wat utawa tukang wat. Tinggi penting utawa batu, tinggi dadi yuki payu. Dadi pegawiane tukang wat penting baku, mesti payu. Aja acak-acakan sing dipurih mung jarike kok. Karo popoane sing diruwat. Lah sandingane dalang kuwat ki apa? Kopi kentel. Kopi se kono kopi kentel kendel padulur. Maton delem nenepi mesti kendel padulur. Banjur ana suruh supaya bisa roh. Godhong jalak aja ngomong jare-jare ning bakale weruh kanthi cedhak iki godhong jalak. Sampun wonten Nabi Wali kang nggih janji sanajan ingkang nggih utang. Sirikane betara kala iki ana ati. Sirikane betara kala iki ana. Dalang ruwet iki ora kena nguyuh sanggondo. Ora kena iso milangi balak kok nguyuh sanggondo. Terus iso ya cetha betara kalau ini guyu kalau ngomong, hei tukang wak ojo miso, kita ini kan bala menangi di bon ruang menikah ke dapi nabdus yo, kudu yakin kudu percaya saiki contoh nih budo uyung cono kain bian tukang wak sing diwak Kunjoro Karno Dewi Lorame diruat Polosoro Mergo percaya yang ilang Sukertane ilang larane Prabu Sumaryojo diruat Begawan Misrowo yang dadi manungsa malah keporo Resi Dewasa kuwi sing tangga karo aku ning atas sangit kuwi kacek Roma karo kuwi saning luar yo aku sing marai resi dewasa yen ruwat kuwi kaya wong ngomong ning jero gencong bengung gebrembeng saya-saya yang nyonteng yen ndung bertala-kala nggunakake japa mata sik maca tukang ruwat kok nggunakake apa-apa kok sik maca ora kira mandi. Lah sing diwaca kuwi apa? Raja Kalacakra. Raja kuwi tulisan Kala Sukerta, Cakra ki mundur. Raja Kalacakra ki tulisan Sukerta sing mundur. Lah isine apa? Isine ilmu bumi. Lah ya, Resi Dewasa tukang rumah sing diwaca atas. Ya ora matur. Sering ing pertamanku njur tak kandhani. Ora meh saiki ruwatane laris. Ruwatan biyen iki jam 10 isuk wiwit jam 12 awan matune bertara-kala sak mundune tek jam 2. Saiki ora saka pintere sing luwat bar subuh bertara-kala wis digugah mongko sing ngantuk-ngantuke kok ngalih banjur sing dadi kakang panjak jangan asem isuk sore Brahma lan para dewa oleh nganggo sandangan sing sopan ngiringi ruwatan ana sing kaos kotane ana sing semangat cedhek. Ana sing nyambi karo jagongan. Ana sing medhikran ning kenongan. Iki jenenge nyembrianake dupek dipercaya. Enek ruwatan iki jam 7:30 bengi. Bareng karo undangan. Bathara Kala ditunduk malah ora gelem ngalih. Wong usah rame-rame kok pengen roh Sinoman Putri lan dulur-dulure sing duwe gawe.
Prabu kowe nggih dipun tuwuh menika sae. Lho, ya jelas sampe aku. Aku iki pusate kok. Pujere, pakare panuwatan. Resi Dwasa sing ngajari aku. Terus saiki seneng pamer, seneng ngomong. Dewi Kunti terus percaya, meguru marang Resi Dwasa. Cawe untuk kawruh. Ning ora iso nganti pantok jejok. Ora iso jeru mlebu separuh. Wis karep. Panjen elmune panguwatan ya mung pas-pasan. Resi dedalan durma, aku waten dedalan durma. Thank you.
batini kali ngira Prabu Suyudana. Sopo makayu abya sakti jumur menawi te ora kados ngaten. Dumunten kula badhe mamuji purbane Gusti. Oh.
dadi manungsa. Wiwit isuk awan sore nganti wengi ya kuwi dene. Duit kuwi tegese dumok usaha iman lan takwa. Dawe para winasis, dawe para pinter sisihno duit kanggo wong tuamu dhewe. Kala mangsane anak lali yen arep nyisihke sebagian hartane kanggo wong tuane. Mergo tuntutan urip kang saya sesak. Kebutuhan pokok saya dino saya mundhak. Ana anak sing manggon ana pamiyatan luhur. Tegese kuliah biayane gedhi. Angsuran saben wulan. Durung dandani tumpakan. Ngrawat omah sing bocor. Durung yen ana undangan. Ngetoke duit kanggo becek nyumbang lingkungan. Dadi arep nyisihke hartane kanggo wong tuane dadi ketunda-tunda. Yen wis merenung lagi mudoroso. Mak, aku durung nyisihke harta kanggo wong tuaku. Sik ngenteni wektu sing longgar. Aku mesti bantu wong tuaku. Ya iki tembung sing salah kaprah. Ngenteni wanci longgar mesti bantu wong tuaku. Coba to saiki dipikir kanthi mateng. Apa biyen wong tuamu anggone ngrawat, ngrumat, ngenteni wektu sing longgar. Nadyan repot, pikir bingung, tetep ngopeni anake. Wong tuwa ora peduli luwe, sing penting anake wareg. Kadang wong tuwa mung bapak, kadang ya mung ibu. Nyatane iso ngrumat ngrawat anak sing sepirang-pirang. Nek menapa anak kok ora bisa ngramut ngrawat wong tuwa kangkung kali loro utawa siji. Lah prayogane piye? Prayogane dipegalih yen ngenteni sisa penghasilan ora bakal ana sisane. Kok ya tega temen wong tuwa mung diwehi sisa. Apa wong tuwa biyen anggone merapat ngenteni sisane dhuwit, sisane wektu lak ya ora kondo. Mula yen entuk dhuwit cepet eling karo wong tuwa. Iki tak tabungke kanggo bapakku, kanggo ibuku. Njur diwenehke wong tuane. Iya. Aja menunda-nunda mergo diitung-itung jalan isih kurang. Yen mung mikir kurang wae. Lah iki lho. Terus kapan gatekke wong tuwa supaya entuk rejeki sing berlimpah. Iki seneno atine, pikire, rasane wong tuamu. Ele, apa sing tok tindakake saiki besoke bakal katindakake dening anak-anakmu. Manungsa hidup ya, saya tuwa, saya tuwa. Banjur kapan menehi yen ora saiki nyenengke wong tuamu, apa ngenteni wong tuamu bapak lagi nangis getun etok-etok. Kowe tersuwo mulo nduk aja disia-siakan wektu. Awit mati ini ora bisa ditunda. Padha sadar
yen kowe saya tuwa, wong tuamu ya saya tuwa, saya nyedhaki ajal njemput. Cinta utawa katresnan sejati amung tresnane wong tuwa nyang anak. Njur piwase anak nyang wong tuwa nyenengke atine. Bodoyo. Maaf. Waktu ini manci kang unggar jroning cangkik sarta limbuk pinaringan kesempatan suka panglipur lumantar kadang campur sari.